Bapak Ibu, para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalam Gusti. Sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengku kula panjenengan sami anggenipun nglampahi gesang ing dinten menika. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged gayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wutuh pitados ing Gusti lan tansah setya anggenipun dados saksi-saksi dalem ing madyaning gesang pasrawungan. Boten keraos dinten menika dinten pungkasan ing mangsa Paskah. Mangke sonten utawi benjing-enjing kula panjenengan sampun griyayakake Pentakosta yang Roh Suci ingkang tedhak dumateng para murid, ingkang tedhak dumateng pasaman suci tansah njagi ngrawat lan nuntun sih kawilujengan dalem wonten ing madyaning gesang. Mugi-mugi lumantar mangsa Paskah ingkang sampun kalampah kula panjenengan estu ngraosaken kabingahaning panebusan dalem Gusti ingkang kersa paring kawilujengan dumateng kula panjenengan sami tiang-tiang sing pitados marang Gusti. Mugi-mugi rahmating Paskah ugi tansah ndayani kula panjenengan anggenipun nglajengaken lampah wonten ing mangsa-mangsa lumrah ngetingalake sih wilasa dalem Gusti wonten ing pasrawungan. Lan lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah bilih Yohanes ingkang nganggit Injil nutup Injilipun kanthi simpulan sedaya ingkang sinerat ing Injil kedah kula panjenengan tampi ing kapitadosan ing pengandel. Awit sepisan malih kitab suci menika buku iman, buku ingkang isinipun sabda-sabda dalem Gusti ingkang kamot pakaryaning Allah ingkang asung kawilujengan dumateng manungsa lan donya. Kitab suci sanes buku sejarah, buku pengetahuan menapa dene koran, ning menika buku iman ingkang yen kula panjenengan waos isinipun nggih pengalaman-pengalaman iman bangsa Israel, para murid dalem Gusti, pasaman suci perdana ingkang nanggapi sih kawelasan lan katresnan dalem Allah dumateng donya, dumateng umat manungsa. Mila anggenipun kula panjenengan mirengaken utawi maos kitab suci menika nggih kanthi pengandel. Aja mung nganggo pikiran, aja mung nganggo rasa pangrasa, aja mung nganggo niat, ning nganggo pengandel. Mila yen kula panjenengan sinau kitab suci nggih kedah mawi pengandel. Lan mugi-mugi lumantar kula panjenengan tansah mirengaken sabda-sabda dalem Gusti, pengandeli awake dhewe ya sansaya kandel. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. KBKO kekiyatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapethik saking Injil Yohanes bab 21 ayat 2 ngantos dumugi selangkung. Nalika samono Petrus mengo lan weruh murid sing kinasing Gusti Yesus ngetutake,
Ya murid iki sing biyen sendhean ing jaja dalem lan matur, "Sinten Gusti ingkang badhe ngulungaken panjenengan?" Weruh murid mau Petrus nuli matur marang Gusti. Lajeng piyambakipun kados pundi? Gusti Yesus paring wangsulan, "Saumpama dheweke dak karsakake ngenteni sak rawuhku, kowe melu-melu apa?" Ya iki murid sing nekseni lan nulis prakara-prakara iku mau, lan kita mangerteni yen paseksene iku nyata. Isih akeh maneh pakaryan dalem Gusti Yesus tunggale, saumpama kabeh ditulis siji-siji, kiraku jagat iki ora bisa amot buku-buku sing bakal tinulis. Makaten sabda dalem Gusti. Suwawi sami munjuk, Gusti kawula munjuk sembah nuwun karana sabda dalem dadosa obor ingkang madhangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabda dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing swarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih simbah-simbah lan adik-adik, Injil Yohanes dinten menika kamot panutuping Injil ingkang dipun serat dening Yohanes. Bilih piyambake menika ngemutaken yen sedaya pakaryan-pakaryan dalem Gusti menika kudu ditulis kabeh, mula jagat iki ora bakal kamot buku-buku sing nyaritakake pakaryan-pakaryan dalem Gusti. Menika ateges bilih Injil ingkang kamot pakaryan dalem Gusti Yesus menika namung saperangan, lan saperangan menika nggih miterat pertimbangan-pertimbangan para penulis Injil. Wonten cariyos-cariyos sing kirang langkung mirip antarane Yohanes, Markus, Lukas, Matius, ning wonten ingkang khas masing-masing Injil. Lan mbok menawi ingkang dipun serat wonten ing Injil menika bab-bab sing penting, langkung-langkung cariyos bab seputar sangsara lan sedo dalem Gusti, wungu lan mekrat dalem. Menika kirang langkung sekawan Injil nyariosaken. Ateges bilih prastawa bab sangsara lan sedo dalem Gusti, wungu lan mekrat dalem menika prastawa sing estu-estu penting. Menika dados pokok utawi inti saking Injil. Lan cariyos-cariyos utawi sabda dalem Gusti rikala sugengipun ingkang setunggalipun penginjil menika wonten sing benten, wonten sing mirip. Menika temtu gumantung fokus perhatian saking penginjil. Nggih, kula panjenengan sami nek ngemuti jaman sekolah biyen pas guru mulang awake dhewe nulis, kadangkala kan siji karo sijine le nulis beda-beda. Apa sing penting tumraping aku beda karo jejerku, beda karo kanca ngarep utawa mburiku. Padahal sing diwulangke guru kuwi padha nggih, sing dirungokke ya padha, ning anggone nulis menika ora padha, kecuali nek model dikte nggih. Nek dikte kan ditulis plek padha. Ning nek merangkum utawi nyerat sacara langsung penjelasan utawi pangandikane guru, awake dhewe mesti beda-beda. Nah, kirang langkung para pengarang Injil anggenipun nyerat Injilipun kados mekaten. Lan sedaya menika tinuntun dening Yang Roh Suci. Awit menapa anggenipun Injil dipun serat, dipun tulis menika saksampunipun Gusti wungu mekrat menyang swarga. Injil sing paling dhisik ditulis menika Markus utawi Matius sekitar tahun 70 Masehi, nembe Lukas, nembe Yohanes sing pungkasan. Ateges sampun wonten jarak tebih saksampunipun Gusti seda ing taun 33. Injil dipun serat taun 70. Dados wis let 20 taunan langkung. Mila sakjroning 20 utawi 30 taun
sabda dalem Gusti lan prastawa pakaryan dalem Gusti menika diwarisake sacara lisan, diwartakake sacara langsung lumantar pangandikanipun para rasul lan murid-murid dalem Gusti. Lan saperangan tentu do nyatet sanes wonten ing buku ning mbok menawi wonten ing sabak, lontar, watu lan sapanunggalane. Tentu menika latar belakang teknis kados pundi Injil dipun damel. Ning ingkang penting isining Injil menika kedah kula panjenengan tampi ing kapitadosan ing pengandel. Mugi-mugi lumantar sabda-sabda dalem Gusti lan pakaryan dalem Gusti ingkang dipun sekseni dening para pengarang Injil, kula panjenengan tinuntun sansaya saged ngraosaken katresnan lan welas asih dalem lan kanthi mongkok, kanthi semangat gayuh kawilujengan dalem Gusti menika kanthi gesang selaras kalian tuntunan dalem. Pinujiya Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama, Hyang Putra, Tuwin Hyang Roh Suci. Amin.